tentrem jem-jem permanem. Babakan kadonya wis den kipatake tebih pramila weh prebo alam sak isine kaya hormat marang sang Manguntapa mendung mentiyong prasasatya gawe payung mayungi lan ngayomi marang kasutapane para Pandhawa. Nenggih mapan wonten ing Wanabrata ing muni tansah dipun ginakaken dening Prabu Dewayana nggenya tansah muji marang sih nugrahaning Hyang Agung Hatapa Brata ing kono. Kawis tinggal tingkem netra kekalih semedi maladining kaya mati jroning urip sak jroning mati. Liyep layaping aluyup pindha pecating supena sumusuping rasa jati. Jatining para Pandhawa hang atas mring Hyang Agung. Kandhasing panalongsa melenging pangesti tekune panembah kencenging pangibadah weh perbawa gegirisi. Kumruh rasa ing panembah Dirgantara ana cahya kepleng candrane nganti kaya nglintang alian mleyang ing gegana. Saya mudhun kaya ana garis ingkang mratitisaken hanenggih wujuding kanugrahan tirta rasa jati kaya den papanaken ing pemangkoning nenggih Sang Puntadewa. Kakang Badranaya iki ana wujude kendhi lamun ndak tonton sakjroning kendhi ana tirta ingkang banget adem lan wening tirtane. Weh lha nggih niku Den. Niku sinuwun Prabu Puntadewa nggih niku ingkang manganti-anti niku ingkang antu-antu. Nenggih nurbuating Gusti wahyune katentreman. Ingkang nama nenggih tirta rasa sejati. Lah niki wahyu ingkang awujud tirta rasa jati niki mang pondong manggendong. Mangke kiblat papat keraton sampeyan niku mang sirami. Mawi tirta niku kanthi mang sebul umul kitab utawa saripatine Weda Suci nggih. Supaya negara sampeyan manggih hayu lan rahayu wontenipun namung tentrem. Tentreme negara lan tentreme rasa niku mboten namung gumantung wujudipun wahyu ingkang mangpandha. Ning tentrem niku mapan wonten ing gedhene rasa syukur dene lelampahan ingkang dumados ing sadengah titah. Awon sae bejo cilaka mulya lan rekoso wontenipun namung nikmat mupangat Den.